Terus nggih diterusaken nggih syaire monggo sareng-sareng diwaos riyin nggih. Syair napa niku? Salajenge niku. Ibadah iku niku nggih. Monggo sareng-sareng ilahilas tulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahab li taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi ibadah iku ana loro mong maceme ibadah awak lan ibadah ing atine sabobot dzarrah ati iku luwe agung ibadah awak akeh pirang gunung wong kang sabar iku bakal oleh ganjaran saking pangeran akeh tanpa pitungan wong kang sabar dikasihi dening pangeran wonten suwarga oleh luhure panggonan. Kula terangaken ibadah iku ana loro mung maceme. Tegese ibadah atau amal niku maceme wonten wonten kalih. Nggih. Ibadah awak lan ibadah rupa atine. Kaping sepindah, kaping setunggal niku ibadah atau amal yang dilakukan oleh awak, oleh tubuh, nggih. Yang dilakukan oleh anggota tubuh, anggota badan atau a'malul jawarih. Contohnya salat, maos Quran, zikir, niku namine ibadah awak, ibadah yang dilakukan dengan anggota tubuh. Nggih. Nomor kali ibadah rupa atine atau a'malul qulub, ibadah yang dilakukan dengan hati. Ibadah hati, a'malul qulub. Seperti contohnya iman, terus sabar niki termasuk amali ati, kelakuan ati. Nggih, iman, sabar, syukur, nggih, tawadhu dan lain-lainnya niku termasuk amal ibadah ati. Terus amal niku wonten kalih, wonten a'malul jawarih,
amal yang dilakukan dengan anggota tubuh. Nomor kali a'malul qulub, amal yang dilakukan dengan hati. Nah, ganjaran ini ku beda. Kaceknya jauh terus ulama nggih. Terus syair salajeng niku nerangaken sak bobot dzarrah. Ati iku luwih agung. Amale ati, a'malul qulub, sak bobote dzarrah. Nggih. Sak bobote dzarrah. Dzarrah niku napa? Ada yang mengartikan menafsiri dzarrah itu biji sawi, nggih. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah kan ngoten. Ada yang mengatakan dzarrah niku asgharun namlin, nggih teng tafsir niku. Semut ingkang paling alit atau semut pudak, nggih. Semut abang alit niku nggih. Wonten sing nafsiri niku. Kata amale ati, kata sabar paling. Saagenge dzarrah, sak bobote dzarrah, sak bobote semut, sak bobote wiji sawi. Niku napa? Luwih agung nggih ibadah awak akae sak pirang-pirang gunung, sak pirang gunung. Itu masih lebih utama, masih lebih baik daripada amal yang dilakukan oleh anggota tubuh bergunung-gunung. Dawuh ulama itu. Atau saya pacake tebih nggih. Amali ati sak bobote semut, sak bobote wiji sawi. Niku tasih lebih utama daripada amal yang dilakukan dengan anggota tubuh bergunung-gunung. Nggih. Iki menawi boten salah niki dawuh Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili. Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili niki pernah dawuh. Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili ini seorang wali besar nggih. Bahkan ada yang mengatakan kelasnya sama dengan Syekh Abdul Qadir. Adik-adik didengarkan ya. Bahkan ada yang mengatakan satu tingkat dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, seorang tokoh sufi, nggih. Ulama besar, wali besar nggih. Namine Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili. Iki pernah dawuh ngeten. Mithqalu dzarratin min a'malil qulubi khairun min amsalil jibali min a'malil jawarih. Sak bobote semut alit, semut pudak daripada amal ati niku khairun, lebih baik min amsalil jibal, daripada napa sak padane pira-pira gunung ya, bergunung-gunung, min a'malil jawarihi, tenimbang amale anggota tubuh. Termasuk di antara amal hati ini nggih sabar. Nggih. Sabar, syukur niku sedanten perbuatan hati, ibadah ya hati. Maka niki luwih utama daripada amalul jawari. Iki dawuh Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili. Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili niki pendiri Thariqah Syadziliyah nggih. Mungkin jenengan pernah mireng nggih Thariqah Syadziliyah. Thariqah yang didirikan oleh Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili, seorang ulama besar, seorang wali besar. Saged dipahami nggih? Nah, sak wali maksiat. Maksiate ati sak bobote semut pudak, sak bobote biji sawi niku lebih berat, lebih jelek daripada pirang-pirang gunung maksiate awak, maksiate anggota tubuh.
Maksiat ati kados sombong, takabur, ujub, hasad, iri. Niki maksiat ati niki nggih. Niku walaupun sekecil semut niku masih lebih jelek nggih. Masih lebih jelek daripada maksiat yang dilakukan oleh anggota tubuh. Maksiat yang anggota tubuh napa mawon nggih. Ningali sing haram misalnya nggih, mirengaken sing haram. Bicara yang haram itu maksiat tubuh nggih. Melakukan hal yang haram dengan tangan maksiat tubuh. Jadi kata saya masih lebih berat maksiat ati sak bobote napa semut pudak nggih. Saya dipaham nggih. Sak walike ngoten nggih. Terus sair salajenge nggih salanjute niku wong kang sabar iku bakal oleh ganjaran saking pangeran akeh tanpa pitungan. Ganjarane tiyang sabar nggih niku boten wonten hitungan, tidak terbatas. Boten wonten hitungane. Teng Al-Qur'an nggih Gusti Allah dawuh innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang-orang yang sabar itu akan ditunaikan pahala mereka bighairi hisab dengan tanpa hitungan. Saking agenge pun boten wonten batese pun nggih. Pun boten wonten kalkulasine pun nggih. Boten wonten kalkulatore nggih. Nggih. Kita menawi nggih maos-maos cerita nggih kisah-kisah ulama-ulama terdahulu, nggih tiang-tiang soleh terdahulu, mereka sabarnya luar biasa. Kata kisah-kisah tentang kesabaran nggih ulama-ulama terdahulu nggih kados imam kita piyambak niku Imam Syafi'i piyambak niku sabare luar biasa nggih menawi maos critane niku nggih. Dia sabar menerima musibah, nggih sabar ngelampahi perintah pangeran, larangan ngedohi larangane pangeran nggih. Imam Syafi'i niku gadah penyakit wasir. Napa wasir? Ambeien nggih. Saking parai. Niku siang malam getine niku menetes dari jalan belakangnya. Tadi Imam Syafi'i niku menawi ngajar niku sampai di bawahnya itu nggih. Niku ditadai wadah. Karena menetes terus. Siang malam darah getih dari jalan belakangnya itu. Ngoten niku Imam Syafi'i biasa-biasa mawon sabar. Bahkan Imam Syafi'i niku donga teng pangeran Allah menawi sekiranya jenengan ridho. Boten napa-napa jenengan tambahi penyakit kula niku boten napa-napa. Pokoke jenengan ridho mawon. Sampai dungane ngeten iki. Sampai kali gurune niku ditegur. Aja ngomong ngono Syafi'i, jaluk waras ae nang pangeran. Sekali gurune niku sampai ditegur ngoten. Nggih. Pernah Imam Syafi'i niku ceritane niku napa nggih? Jahitaken kelambi, teng tukang jahit. Tukang jahit ini sengaja mau ya napa sekiranya Imam Syafi'i ngamuk ngoten nggih. Ngerjahit napa istilahnya. Nggih. Sengaja mau membuat Imam Syafi'i marah. Terus si jahit lengan setunggale pendek nggih. Damel pendek. Alit pendek. Terus lengan setunggale napa? Panjang, dawa ageng. Nek kula kali jenengan ya napa? Nganu.
tukang jahit tempilingi nggih. Terus Imam Syafi'i dugi diparingaken. Alhamdulillah, matur nuwun Pak. Matur nuwun penjahit. Eco niki sing cendhak niki menawi kula wudu mboten usah ngincing nggih. Menawi sing dawa ageng niki eco menawi kula bekto kitab saged didamel wadahi kitab. Mboten usah bekto tas. Nggih matur nuwun Pak. Malah ternyata boten berhasil penjahit ini mau membuat Imam Syafi'i marah. Sabar menjalani musibah, sabar menghadapi orang-orang yang tidak baik kepada kita, sabar menjalani perintah Allah juga menjauhi larangan. Antara kita sedangkan saged belajar nggih. Ya sami-sami belajar nggih. Kalau piyambak nggih boten saged ta sini. Sami-sami belajar nggih. Ini kan teori. Kalau teorinya saja kita tidak bisa, apalagi prakteknya kan nggih. Kan harus belajar teorinya dulu, nanti belajar praktek. Kan ngoten nggih. Di antarane malih niku wonten nggih. Namine seorang wali besar nih. Namanya Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami ini suatu hari niku tertidur. Tertidur niki wonten di sebuah napa ora-ora ngoten nggih. Bukan di perkampungan. Ada di tengah padang pasir ngoten niku. Ora-ora tidak ada rumah. Ada perkampungan. Iku tertidur, tepatnya ku musim dingin, salju. Musim salju. Tertidur ternyata mimpi basah. Mimpi sampai hadas ageng. Mimpi nawa namanya, mimpi basah gitu. Sampai hadas ageng. Terus begitu tangi pun subuh. Sing badhe adus nggih, sing badhe adus ageng nggih. Boten wonten tuya, wontene cuma salju nggih. Aduh. Mana ini terus Abu Yazid Al-Bustami. Maka akhirnya Abu Yazid Al-Bustami ini gak ada angen-angen. Lek ngene wis terpaksa iki salat subuh diundur ae engko. Lewis matahari terbit, wis panas. Aku tak atus, tak salat subuh. Tadi salat subuh rencananya mau diundur karena terpaksa kan ngoten nggih. Katen mboten pancen boten wonten tuya, wadem wontene cuma es, salju kan ngoten nggih. Terus dipikir-pikir. Kali Syekh Abu Yazid Al-Bustami, iya salat subuh kan perintah pangeran. Kok cek enak. Kok cek entenge kate ditunda-tunda. Wis tak adus saya. Nggih, dipaksakan. Terus mendet es niku dijur ngoten nggih. Didamel siram. Akhirnya keademen akhirnya semaput. Ya napa malih wong niku perintah pangeran ngoten lho karepe nggih. Saking sabare ngoten Mas. Nggih, saking sabare ngelampahi perintah pangeran. Ya apa maneh? Salat subuh kan perintah pangeran. Enggak ngurus adem wis calno. Nggih. Ngoten nggih. Saking sabare ngelampahi perintah pangeran. Tapi insyaallah kalau kita sabar, nggih. Ya wau nggih, ganjarane fadilah sabar nggih. Di antarae ganjarane boten-boten watese nggih. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum biwairi hisab. Terus sair saklajenge wong kang sabar dikasihi dening pangeran. Wong kang sabar niku disayang Tuhan. Kan ngoten nggih sering kan pirang nggih. Sabar disayang Tuhan. Niku sajane niku ayat Quran niku. Wallahu yuhibbus
sabirin. Allah niku demen tiang-tiang ingkang sabar. Sing dimaksud demen napa? Kira ulama tafsir sing dimaksud demen iki ayyukrimuhum wa yu'azzimuhum. Allah akan memuliakan mereka. Allah akan mengagungkan mereka. Insyaallah kalau kita jadi orang yang sabar akan dimuliakan oleh Allah, ya, akan diagungkan oleh Allah. Sukses yang sabar ini. Nah, teng Quran niku wasta'inu bis-sabri was-shalah. Mintalah tolong kamu kepada Allah bis-sabri, dengan kesabaran. Was-shalah, dan juga dengan salat. Gadah masalah nopo sing sabar. Nggih, gak usah sabar-sabar. Nggih, gak usah ngersulo teng pengen. Yang yakin iki pun terbaik. Ngoten nggih. Apa yang telah ditetapkan oleh Allah, apa yang telah diberikan oleh Allah, yang telah ditakdirkan oleh Allah kepada kita pasti yang terbaik. Yang terbaik. Husnudzon, yang terbaik, sangka terus kepada Allah juga dengan memperbanyak sholat. Nggih, ditulung temengiran. Terus wonten swarga oleh luhuri panggonan. Benjing tiang-tiang ingkang sabar niku panggenane itu boten kumpul kali tiang-tiang biasa. Oleh Allah akan ditempatkan di suatu tempat yang sangat tinggi. Ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru. Mereka itu orang-orang yang sabar itu akan dibalas al-ghurfata. Ghurfah mereka adalah sebuah tempat yang sangat tinggi. Bima sabaru, atas kesabaran mereka. Terus iku balasane tiang-tiang ingkang sabar. Nggih nonton iki kita sedanten nggih diparingi kesabaran nggih. Amin ya rabbal